awas aja ngentut. Nah. Buline merasa berhasil. Padahal lu dicekel karo Pak Taspam. Eh. Siap-siap ya, Mbak ya. Karo Mase bule. Dicekel karo Pak Taspam. Oke lur. Ana londo ra didit tapi arep piknik nang Candi Prambanan iki. Menek brobos. Brobos. Kira-kira wae yo. Apa saka negarane ra godhe apa piye yo? Yo ora ketang duda-duda celengan jago apa-apa. Kok tuku tiket ra kuat. Ayo-ayo kok ngono iki kek. Yang ini dia malah melompat di sini. Nasa. Lo malah menek. Kilur. Menek lo, kan kecanda tawet deh menan lo. Itu masuk enak kono yu, nengetan kono. Wah jan iki. Kae sing lanang wis aman ning jero, ngertine aman. Bingung arep menek-nek ra lanange metu saiki. Wah. Yo po tak gendong sik. Berarti aku lah. Saya berunding sih. Aku pun jinan yo. Yo, apa jadi tuti lo? Apa sajong entot? Nah. Boleh nek merasa berhasil. Padahal lu dicekel karo Pak Taspam. Siap-siap ya, Mbak ya. Karo Mase bule. Dicekel karo Pak Taspam. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.